Masak ati rombelor, request anak wedok. Halo guys, assalamualaikum, selamat pagi. Iki aku mau wis mari bronjo sing jenenge ati robek rombelor ya guys. Iki regane 8.000, mari ngono lomboke 2.000. Terus bumbu tadi iki 2.000. Iki ngono rombelone wis tak umbar resik ya rek. Mari ngono iki tak apa ku lek ngarani tak godhog dhisik ben ambune iki ben enak dadi tak kei jenenge godhong jeruk mek aku. Mari tak kei godhong jeruk iki wis marai bertukuk-tukuk lanjut aku olak-walik ben matenge iki lho merata lho guys. Aku ngono lek ati rompelo gak tau tak godhog sampai suwi yo guys. Paling mek 5 menit mari ngono ya wis tak entas tak pateni. Wis mari tak godhog lanjut tak siram banyu adem ya guys. Mari tak siram banyu adem lanjut iki lho tak iris-iris. Apa kok tak iris-iris? Iya iki ben engko lek wayahe aku goreng ben gak bledos-bledos. Aku pernah rek gak tak ngene apa iku jenenge tak irisi ya mari ngono langsung tak goreng. Aduk lah bledos sak rai-raiku kenek sing jenenge minyak panas. Duh lah ya piye meneh gak terus jenenge trik-trike ya. Lek biyen kan ya wis ngono moro wis digoreng dar-dor wis saiki kan diiris kan enak. Iki minyake wis panas langsung tak apa iku jenenge tak goreng dhisik ya guys. Yo aku lek goreng gak kira suwi paling ya diluk. Iki ngono wis rada garing dadine tak olah-alik. Iki ngono aku nyekel kamera asine ya rada adoh rek ben gak bledos-bledos. Minyake wis panas lanjut jenenge bumbu iki tak cemplungne. Iki tak kek godhong jeruk loro ya guys. Mari ngono bumbu dadine tak cemplungne. Mari dicemplungne bumbu dadine langsung tak gongsrang-gangsreng ya rek. Pokok iki bumbune tak osang-oseng sampai bener-bener garing sampai bener-bener gak layu ya. Nah wis garing ini kan enak. Marine gari nambahi banyu disaiki. Oh ya iki sing jenenge geniku iki lho rada anu rek rada kegeden. Dadine tak cilik ya kompore. Lanjut iki aku tak kei banyu rek disaiki ngono lho. Marine tak oseng-oseng meneh lanjut tak cemplungne sing jenenge ati mbek rombelone. Enake ambune sedep ngono rek. Mari tak gongsang-gangsreng iki maneh tak kei uyah, tak kei micin, tak kei gula. Aja lali tak kei selera yo guys, ben makle mantap ngono lho. Selera iki enak guys, ngarang-ngarai minyak wijen kae lho. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku mau masak kacang karo wortel, tak eseng-eseng sing pedes. Mari ngono terus aku lanjut goreng tempe. Wis ngono tok. Soale kan iki aku engko lek wis enak belijo kate tuku ati mbek rombelo, ngono lho ceritane. Oh iya masakanku wis menyusut artine iki wis meh mateng ya guys. Ya wis langsung tak jikukne piring, tak cepakne ben penak. Untuk videoku wis ana ujung akhir. Ya wis ditunggu video selanjutnya. Assalamualaikum. Bye bye.